jan ning kene. Kok ning tengah alas. Motore macet ki lho, Jan. Kaya diwangi nyurung apa kepiye? Aku paling piro? Wis teko nek iso nyurung saka tekan omahku tak kei 100.000. Sik, Cuk. Sik. Iki jarake sono. Kan kok. Iki 100 kilo jos saka omah. Titin tekan omahmu ki. Aja iki tekan omahmu ndak tenger-tenger. Ayamku paling ngemeng siaran. Sejo, mendingan kan gue diundang tukang servis mobil. Orang gua apa, Jan? Aku yang gawa. Ono nih, Jan. Sek. Ya, Jan, wah, datang ini tak ijan piye? Gorengnya tak idai. Kepiye? Bisa aku tak sing mulai. Sek. Aja lah. Iki ya awakmu iki lho malah ana pakune nyantol lho suwek ada jajan. Lah, iki paku iki. Ki nganu wingi semplak. Malah nganu wedhusku negar nabrak lawar. Jajan wedhusku kayak padha. Wes penyanyaan masa wedhus mlebu motor ya kepiye? Awang wingi kan tak duntus ke motor. Ama dusun negar nabrak iki. Awang iki tugel ya aja. Lagi tak laske. Awang itu tugel. Awang kocone ngarep mah dadi 10. Kepiye iki? Katake goci sih. Kiwa kae lapangan bawah nganu gul ngono dar ngono ya kowe aku mudar ayo wis gak kok iya apa nganu kok ya kebakso lasi ya piye aku entek nganu kuwi entek 20 gulung wis lasine wis mending teko ganti nganu aja itu kakak kamu kayak kocok hanya lagi ting teranggar ini gimana terang ke ngarep kepiye iya aku mau tangi turu mah nanti nabrak wit ngarepan kono ku nganti semplak itu apa ki wit ring turu kuwi wit ringe diketok dadi kene ya wah ini wis wit ring meneh kuwi wong kakno arane wit ring. Ya wis jajal tak selai sik. Jo, angel Jo. Dengan wejo iki. Tukang surung barang-barang wejo piye? Tekan ngarepan kono ana bengkel. Kok gentenan wejo, saiki wis ngurung. Ya wis, Nduk. Woi Jan, usik Jan, walah boyoke kena Jan, usik Jan turun di Jan, wah ten bate gue Jan, wis turun gentenan. Wis ana aku nurung wis ana sekilo wis. Sekilo ndak sih. 10 meter lho. Wis Jan. Wis tuwa boyoke kena dia aku tak sing nurung. Iya tak ini bandang aja tak tonton aja aku tak nanti suwe aja lah wis nek metu aja lebih Jan, sejarah ini kan ini bengkel mobil kok tulisannya bengkel pit ontel itu kepiye? Wah berarti nganu Jok berarti kuwi mobilmu kan ngijol pit ontel ada okeh nek karo aku tuku bus ke sing ndi wah aku iki posisi kepadal di asli ndrak wes saya dodol iki nganggo tinggal kene adewe nyelah pit ontel ning kene iki engko men dicekuk karo ngono tuku ade karene karo go montir yo lek wis kono lek kuwi aja ngambil sepedane asal malah wong malah micek jan iya iki jan iki
Kok diciduk wae. Kok diciduk apa piye? Ngandarani maling ngene malah ndasmu kepru ini. Iki negara anu. Wis dua masa ngene maling. Anak ramang ngene maling ngono gena-gena utut non biasa apa kuwi ana watu wis nabrak ndasmu biarane ya dadi apa. Paling dadi kendara. Terus aku tuh mending kan golek ojek ae wis yo golek gas daripada ning kene suwe ya wis yo langsung budal.